Jepara kekinian niku koyo ngono ya. Sing dinamakan Jepara kekinian niku pripun? Pripun Lut? Yo koyo ngene iku, do mau jarene ku nopo kakian ngomong? Jarene mau apa? Kemenye. Teh menurutku malah ora. Jepara kekinian niku masamu apa? Korden digawe klambi. Apa? Korden digawe klambi. Kok iso? Do mau kira arti. Hei deh. Wah. 12 IPA 3 pun di semangat. Aku Mary. 12 IPA 1. Ici banter guna aku, ici banter guna aku. Berapa-apa penting ana. Gimbon. Lanjut mawon nggih. Acara salah jengipun acara. Ngapunten. Penampilan salah jengipun inggih punika saking kelas 10C. Ingkang temanipun La ilaha illallah. Dilanjutipun lawak saking kelas 12 IPS kali. Langsung mawon paringi semangat, ras semangatnya 10C mana? Semangatnya 10C pundi? Oh, kono lah. Kono deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Engkang kinormatan Bapak Kepala Madrasah Aliyah Matoliul Huda Droso. Engkang kinormatan Bapak Ibu Dewan Guru Madrasah Aliyah Matoliul Huda Droso. Engkang kinormatan Bapak lan Ibu Dewan Juri soho rencang-rencang kula senasib seperjuangan. Puji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Engkang maringi rahmat lan kenikmatan dumateng kita sedaya. Lan salawat ma'assalam mugi kunjuk demateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang yaumul qiyamah biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula ten mriki perwakilan saking kelas 10C engkang badhe nyampaikan tentang La ilaha illallah. Wadan syairan. Miftahul jannah. La ilaha illallah. Miftahul jannah. La ilaha illallah. Engkang artosipun kuncine mlebeten swarga niku maos la ilaha illallah. La ilaha illallah niku nalika diucapake sangat simpel lan sangat sederhana, tapi la ilaha illallah niki gadah keutamaan-keutamaan ingkang boten tertandingi. Wonten cerita saking sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tangklet marang Rasulullah. Ya Rasulullah, napa surga niku gadah rego? Rasulullah jawab, gadah ya sahabat. Sahabatnya tangklet malih, napa niku ya Rasulullah? Rasulullah jawab malih, regane mlebu surga ya iku maos la ilaha illallah. Sinten ingkang kepengen mlebu surga? Pengen? Rencang-rencang pengen sedaya. Monggo kita sareng-sareng maos la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Shadaqallahul adzim. Artosipun. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain Dia. Dia yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Quran Surat Al-Baqarah ayat 123. La ilaha illallah niku gadah keutamaan. Engkang pertama inggih menika kuncine mlebeten swarga. Engkang kaping kalih niku dikir engkang paling utama yaiku maos la ilaha illallah. Afdolud dikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Cekap semanten atur kawula, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah, wassalamu alaikum.